Niken Salindri. Terima kasih. Alamati anak soleh. Bebarengan kanca-kanca Cakra Budaya sing Solo Putri ya kuwi Niken Salindri. Oh ya, nyatane ya kompak. Lho piye to kaya? Bocah-bocah Cakra Budaya mriki kompak lho, saurunge mriki tak jak gladen kok. Nek ora tak jak gladen njer takone, kapan Mas iki gladen Mas? Kapan yo gladen neh iki bareng tak eneke yo somben gladen ngono kuwi. Mula pas isi. Ora kok ya kekompakan ki penting yo. Mula dalu menika terima kasih Abah juga Al-Badrul Alaina yang sangat luar biasa pondok pesantren ning Tulungagung sing kondang kalau kok teko ngendi-ngendi lho. Aku mayang ning luar kota ki ning Tuban, ning Kalimantan, ning anu nang kono kuwi jebul santrine Abah ki pirang-pirang. Oh ngono. Neng Sumatera. Mula terima kasih matur sembah nuwun, muga-muga Al-Badrul Alaina tetap jaya ya. Sadurunge atur panglipur, Nduk. Ya. Ana dalem menika ya Mas Duwojo ya rawuh, ana Jok Lidik karo Jok Kluthek. Sapa jenenge? Sitoke? Pak Kluthek, Mas Kluthuk. Kene diatur tembange nganggo anu cah bagus. Karya penjirian piyambak ya kuwi kanggo kowe. Bener ya? Kanggo kowe. Yo, diaturke. Ya. Tetap milikku selalu setia untuk menemaniku. Asoy. Alhamdulillah lagu apa iki mau judule? Menika spesial terbaru lagu saya Pak Gareng. Oh, alah cah-cah sing ngabari aku ya bodong mudele iku kanggo kowe, kanggo kowe, kanggo kowe. Lah kurang ajar Lagu terbaru. Nggih. Oh layak isine kaya curhat apa ngono model iki kayaan sesuai karo angen-angenku lah cara anune iki. Alhamdulillah. Karyane sampean ki pira to kok akeh men to? Enek esem lan guyumu dhewe. Enek kanggo ora enek dhewene ya kae. Enek kanggo kowe. Terus iki apa judule iki? Menika Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Gondeli Tresno. Nggih. Lho, akeh lho karyamu. Lah pripun? Lah padha-padha saorane wong loro runtung-runtung ngalor ngidul bareng sampean nggih karya pirang-pirang. Lah kek apa kek kok ora nggih karya blas ki? Menika sengaja memang tidak berkarya, tapi yang melengkapi dalam saya berkarya. Lho paling ora ya berkarya no, Duk. Sampean karo Mas Klidi kan padha seniman. Nih aku juga seniman. Aku ya berkarya, sampean berkarya. Kowe ya berkarya no. Jangan sampai ketinggalan sepur. Napa gadah karya? Nyepelekne aku iki. Lho kok nyepelekke piye to? Karya. Ora karyono lho ya karya. Ambak iki penyanyi, jenengan harus tahu bahwasanya dulu tuh background saya adalah penyanyi. Sing penyanyi sapa? Iki. Niki, tapi jangan mboten ngerti, kula mbiyen ki ya penyanyi, Mas. Lho. Saya dulu pernah ikut IMB, Mas. Wah lho. IMB. Ya. Itulah Apa akademis, akademi. Ya audisi. Oh. IMB itulah Indonesia Mencari Bakat. Aku mbiyen Indonesia Mencari Berkat. Tadi selamatan ya berarti. Oh, Jadi oleh berkat terus Oleh berkat. kewarken ngono to. Oh, Mas. Nggih. Tadi isine mek ndongakne wong, muga-muga kabeh sing didongakne muga-muga besok bisa paribasane manggon ning kasuwargan. Amin. Amin. Mula niki dalu panjenengan pun gagas Mas Nggih. Lutut. Nek ndelok lagu utawa genting utawa nyanyian sesuai dengan tema malam hari ini niku pas, Mas. Rejepan. Nggih rejepan, tembangipun tembang dolanan. Lole lole lalu lali. Lalu lali lo. Caping gunung. Lho, nah, Apa kuwi? Mas, menika gubuk asmara. Gubuk asmara. Getok kaya Dalang lek sepi tanggapan ngene iki lho. Lah, ngomong. Gendeng lali. Aku ki tau sik iso mengontrol diri bareng pelawak lek sepi tanggapan ya mek moncang-mancing. Ora iso. Santai. Kene duwe penggawean beda kok. Apa? Ambok aku sepi tanggapan duwe penggawean jual beli lho, Bos. Loh, jadi jual belimu ya kompak karo Loh, tanggapanmu. loh, nggih. Ketika tanggapan sepi, jual beli ya sepi. Jual beli rame. jual beli Oh, rame. Alhamdulillah. Jual beli napa, Mas? Jual beli motor. Lho. Showroom. Dudu. Lah jual beli motor. Dadi ki jual motor beli beras. Dadi aku ki Oh, sulapan. Iki jenenge wong Tambel ubet. butuh. Ubet, Mas.
Ngeten niki paling boten derek bingah, Yo. derek bahagia. Iya. Tidak ada lain dan yang lain Al-Badru Alainah terbukti yang selalu memprioritaskan seniman seniwati mengangkat harkat budaya Indonesia. Tepuk tangan untuk Al-Badru Alainah. Al-Badru Alainah sangat luar biasa. Leres. Wayangan ora kenek diitung mak kaping-kaping. Ternyata saya yakin alhamdulillah Abah Muki sukses sebabnya apa? Mriki. Ternyata hebat aku. Piye? Sukses sebab napa Mas? Ternyata Abah Muki walaupun sebagai pimpinan utawa ketua ono ing Pondok Al-Badru Alainah. Nggih, sesepuh, ini sepuh, wali sepuh. ulama lenggah. Ternyata ya buka mebel bener. Lho ndi? Abahe kok buka mebel ki lho? Lan jero kursi tok kaya ngene. Mebel mbahmu kuwi koleksine Abah ya. Niku fasilitas yen ana Koleksi. tamu. Tempat makannya akeh ra umum. Njen kula niki unun sewu. Dinglek siji, tapi nggon sing dipangan ki bingung aku iki. Ya apa? Lah ngene iki lho. Meja akeh, kursi akeh, sing dimaem akeh. Nggih. Nggon kuwi meja makan sitok, tapi sing dipangan ora enek. Walah, bocah ki lek nemen leh curhat ki lho. Oh, bedane mbahmu karo Kula kula. to. Sing tak gumul siji neh. Apa? Ket mbiyen gak dia anggere meleng kene, banere ya mek kuwi. Pertanyaanku sitok. Napa? Bocah cilik sing ning ngarep iki kira wis tuwek kira-kira cake. Kowe kok rumah saku. Ngeten iki lho. Lah kuwi jenenge cara anune pancen yo ikon. Dan nun sewu. Awake dhewe iki meleng iki wis makaping-kaping. Lho iya. Masa-masa transisi sudah kelihatan. Nggih. Abahamu lenggah ning kono ki tak deloki mbiyen tahun 2017. Nggih. Heeh. Sik urung jenggote sik urung tukul. 2017. Kae ceneng mburi Di kae. depan. Ning Di dhuwur. tahun 2022. Nggih. Oh, Pun rodok tukul. Sampun medal. Ya. wis Napa? nyrodok-nyrodok lah. Jenggote. Saiki pirsanono. Tahun 2026 Wis ketel lak wong kiri kae. Lha kuwi jenenge seger kewarasan iki. Piyayi iki kawibawan. Iya ya. Yen kagungan jenggot utawa brewok kuwi kawibawan. Pangapunten. Payang niku ingkang ngagem jenggot utawi brewok sinten Gus? Lho Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Kula- Narada. Nah, Narada ngagem brewok, ngagem jenggot. Kula abahamu itu disepuhkan, dilenggahke menjadi sesepuh pinisepuh alim ulama, memang semuanya menganggap sebagai guru. Wah, cocok. Ya ngono kuwi. Aku perasaanku ya ngono, pikirku ya ngono kuwi. Melu Matuk wis jan pinter tenan iki. Melu dalang Matuk, iki rong matuk. minggu setruk kowe karo aku. Matuk. Nyang apa to? Kaget tok. Mulane awake dhewe nek Marem. ngoten nggih, ngoten Eh. ning ampun ngoten Gus. Apa? Niku Wong sik, kebak sik. niku Wayang sing enek jenggote. Bathara Guru wonten. Werkudara kae ya jenggot. Nah, Narada nggih ngagem jenggot. Limbuk cangeke lho, mbok kowe jenggot ya ora protes mesti ya. Ya kabeh ki lek enek porsine dhewe-dhewe. Enek pan-papane Masa wong wedok kok dhewe-dhewe. jenggot kok ya. Mare mboten nate ngaji kok. Mas Nah. Gareng nika sampun nyawiji kalian Al-Badru Alainah. Lho iya no. Yen sepi dawe abahamu lereng, nek sepi ya kanggo ngaji, nek rame ya gedhekno sedakoe. Kula Mas Gareng ki piyayine sosial yang dicontoh abahamu. Menungso kuwi mung saderma mampir nggih to Mas? Lah nek terus diwenehi ngene iki kanikmatan terus sampean arep mbok nggih apa? Jajal. Ya dinikmati. Lah dinikmati ra mbok sedekahke. Lah nek ngeten iki lak sedekah. Sedekah. Iki ya sedekah, termasuk bengi iki awake dhewe ya disedekahi. Kowe seniman kok ora tau nanggap wayang sunatan ngono loro kancane dikon lumpuk kon nabuh kabeh. Kok nabuh kabeh piye? Wong bapake mati tinggal delok bal-balan kok. Ora Bocah iki nek ra jarak ya ngene. Pangapunten Gus. Mula pas Nggih. kalian dalu menika. Iya ya. Nyapa awake dhewe iki diwenehi sarwa papan bawira kaya ngeten Oh iki. ngono. Papan sing jembar. Jembar sedaya jamaah dipun lenggahaken papan ingkang jembar. Iya. Panyuwunipun saking abahamu muga-muga sedaya jamaah santriwan santriwati dipun papanaken rejeki ingkang jembar. Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Iki Kak filosofi lah Nggih. padha karo. Terus iki mau ngene cah bagus, rejepan Nggih. awake dhewe lak wis winginane wis kencan karo abahe. Nggih. Dadi dalu menika ya enek Niken Salindri, Nggih, nggih. enek kanca-kanca sapa kae?
sinden-sinden liyane kae. kata-kata. Dadi Iki lho. cakra budaya wis Wah, saka sendur nganti tekani Krisnia. Tibake sampeyan iki kan. Pripun? Ya iki lho tibake. Sinten Sing sapa? foto sing jimben cilik saiki wis gede sampeyan iki. Wah, Ora ngerti. Krisnia ta? Kowe aja ngenyek sinden. Sinden apa? Abahamu Nggih. foto karo Pak Kapolres. Kapolres. Aku kerekan kowe mbiyen tau foto karo Pak Kapolres to. Tapi ora jejer ngene kowe diborgol lho mbiyen kowe. Nyapa kuwi? Matane main Ora, kok. anu pancen anune ngono kuwi, kostume ngono. Ngangge Ora, bergol ngono. Dulur iki buka wadi kok seneng men. Wadi piye to? Wong kancane kecekel polisi kok malah didudok-dudoke. Wah, Ngono kuwi aku. disimpen aib keluarga jangan sampai dikeluarkan. Lah kaya Pak Abahamu ki foto Pak Kapolres itu gagah. Lah kene anakmu dek ingin ngelamar polisi kok rong dina dipecat. Wis ning ngantru lho anakku. Dadi ning polsek ngantru lho. Lho. Dadi anu, carane Dinas. Loh, kok dinas neng kono. Dinas. Dadi polisi neng kono. Polisi piye nyopet kecekel ndek iki. Wong nyopet. Kuwi ya ponakan nurun anu Pak Lek nurun neng ponakan kok ya. Iki mumpung niken rawuh diaturi anu gocek wong telu karo ngatur tetembangan. Niken tu kontabenya lak sinden. Heeh. Panjenengan dalang. Heeh. Nek kula lak ngerti gending, ngerti gamelan. Kowe ngerti gending? Ngerti gending apa ora? Roh. Tenan? Jajal. Coba jenengan buka wau. Napa wau gedhuk wau pin? Gedhuk wau pinten? Gedhuk. None nonano jajal. Sesuai dengan temanya, religi. Sore-sore padang bulan. Nah, panjenengan coba. Ayo kanca padha dolanan. Niku lak sing asli. Heeh. Jajal, sanggitmu piye? Improvemu kepiye sesuai dengan nong pondok Al-Badru Alaina. Wah, tak atik gathuk. Mungkin no. Wah, kuwi wong loro kuwi lho sajake. Gus Audin iki dolan dik doyol. Lenggah tok rokoke sakmene gedene iki ra. Ra Gus Audin ren. Rokok gundulmu ki mercon. Ora cetha wae. Jajal, dudono kuwi gethukmu kuwi. Iki miturut abahe dawuh Gus Audin, anakmu lak lara mripat to. Ya. Kon nggawa mantu, Terus culekno matane. kuwi tok tombo teko mata lunga. Mata sirna. Pokok lemah itu. Lagi. Sak pinten, sak pinten. Ya, kene. Nenonano. Jong ngisin-ngisine abahe. Kayak gendere ning kono kae. Jak ngaji barang kok. Ayo, jong sini. Kakak. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha sembahyang. Asoy. Ya, asing lah. Lah nek ngene iki iso nyawiji. Aku mau kon saut-sautan karo klitik aku. Rene bebarengan. Ayo kabeh padha nindakke perintah pangeran. Iya iso ora? Apik. Dewe asoy. Kae rembulane. Asoy. Saurono. Urung nyanyi kok asoy lho. Lah aku yo pengen ngono. Maksane. Ayo jajal. Kae rembulane. Ayo kabeh disregepne salate. Saya ngelingake. Ngelingake. Lho, ora disaut. Sauten. Ayo padha digedhekne tirakate. Abahamu Menika. lho kok menika ayo pik lho gawe ukarase abahamu Apa iki Jo? Gus nuwun Gus ngeten iki Gus Ayo abahamu Beliau memang abah dambaanku. iya Gus Audin Sautin. Insya Allah dadi putra sing rajin. Al-Badru Alaina Jaya selamanya. santriwan santriwati Muga-muga akeh rezeki. Allahumma Amin. Allahumma Mugi-mugi Gusti Allah ngijabahi. ya asoy Wong golek duit ki enek-enek. Masake bengi iki nang abahmu nanggap dagelan cipokan.
Ora asa. Ya, ora. Sore-sore padang bulan. Ayo dah, ayo. Ayo kanca padha dolanan. ayo dah dikan gini dah. Korek. Apa iki rene rame-rame dok-dokse ana nek talindri kene-kene. kai bulane yen disambang kang awe-awe kaya ngeling hati kanca kabeh aja turu sore-sore gedhok asale saka tela mata ngantuk iku tambane apa ala-ala gedhok asale saka tela yen ora petuk atiku dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadang janji mas aku mangko Jajal niken Iki nembang ira sepot iki mau, Dik. Jajal siji ayo ngaji Asoe. Tono tenan iki kok arepe asoe Asone aja ning niken. Aku mek asoe tok. ngapa Kowe ki asoe ning lho ning wayang Bratasena ka lho. Asone. Aku mek asoe tok. Kowe mak kecup ngono. siji ayo ngaji loro sinau menera bodho telu golek ilmu telu loro siji kowe iki tak goleke nggon ki lho Ayo gandul dateng para yai. Asoe. Duk kowe iki pikiranmu mek asoe tok lho kowe iki aku. papat salat telat lima perintah agama enam ati ayem papat lima enam Lembar kuwi terus 7 8 sama 10. kok dia nggak cerdas kayak aku gak cerdas Kowe gak cerdas kaya niken Aku lho, ora Duk. cerdas, aku sih tak pikir mek ini asoe. spontan loh ini Jajal. spontan loh Nikene tanpa diwarai iso lho iki mau kok ya. Selantem Mesemno. selentem sing ngendi Selentem Gantem iki ka lho, lho gamelan ka lho. oh Selentem aja slenco ing tembung ngono ya Ya, pas sik, gak apik. Gender tak tekeno sesender ya bener senden marang pengiran Ora diwarai kok iso. saya tak golek nih katuk ketok kemraket mesti matok Iso. lah nek jedor Jedor. jedor kan lho Aja nyeje timbang tredor. ana gambang mas Gambang. ana Ana bonang bonang, ya ana bonang aja seneng klebon barang sing rawenang. Asoe. golek iso pikan wae cerdas ora iso ngono Aku. wah usah Ora niken iki semputan lho, ora. Loh, iki lho. Ora Niki dibisiki sapa-sapa iso iki mujane Oh, Mas aku bocah iki pancen sing lho. petuk agiki yo. bocah iki asine iki lek perkara situasional bocah iki pinter, Pak. Iya, iki sinden milenial. jale tuh ya pancen abahe menika Nggih. sampun paring mandat ket kala Nggih. wingi sing penting bengi iki abahe Nyanyi. ngajak bahagia ya Iya. ngajak seneng Iya. bareng. bagi kebahagiaan insyaallah kebahagiaan ini semuanya akan menjadikan ridho dan hidayah pikantuk berkah pangeran sang Gusti Allah Subhanahu wa Amin, taala amin. Amin. wis karek sampean nyanyi engko bar wi om ngono
Coba nduk manut panjenengan pundutane wis manut mawon kok bar iki kan Abah minggah bebarengan karo awake dhewe. Ning sadurunge niken ben ngaturi panglipur buat warga masyarakat sing padha pareng rawuh wonten ing pondok pesantren menika, juga buat kanca-kanca santri Al Badru Alaina. Al Badru Alaina. Nah, kene iki enek Al jingle. Badru Alaina. Abahmu. Gus Audin. Pacar berlian. Luar biasa. Iki nduk, ngene iki. Kowe nek ning kene wis ngapal iki berarti sekulino diundang. Nggih. Oh ya. Kowe iki ana pundutan saka Bunyai, Nduk, tembang lawas, tembang lawas. Apa Papa? Anu sing bongko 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 Oh, bongko iya, iya. bongko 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 bongko. Apa kuwi? Kone terakhir aja diwehi mek bong tok terakhir. Kebablasan lho. Wong iki tembang. Tembang iki kebablasan angel lho, Tuk. Kowe iki. Marai helmmu pink marai gawe. Gak aku Mas aku. Coba ngagem bawa ke? Iya no, iya bawani. Coba. Iki lagune Anoman Obong, Heeh. Niken menjadi vokal. Niken sing nyanyi. Sing nyanyi. Terus sampean? Engko Aku iki sing dadi anu. Cara anune Dasa Muka. Lah, kaya Anoman sing pas kobong. Oh iya. Nah, pas kobongane kluthuk, pas kobong. Aku gelem lek pas kobong tapi aja kaget ya. Mulai nek suara mak kemritik. Luas aku. Caritane. Bawa nek. Sepira di. Nah. Ki tembang lawas banget, spesial pundutan saking Bunyai cah bagus. Nggih. Nduk Niken Salindri. Nah. karo didongake nduk Gus R. Heeh. Gus Nika R. ya. Gus R kalian Abah. Oh, Niken ben menyapa Abah dulu. Niken menyapa Abah dulu. Abahamu. Abah. Abah. Abahamu. Abah amu. Sugeng dalu. Mugi-mugi sehat selamat Amin. wilujeng. Amin. Sudah? Sudah. Gus Audin. Menika Gus Oh, Audin. Gus Audin. Ya, Gus Audin nggak pakai lipstik. Itu pakai. Celak. Soalnya Loh, pakai itu. Itu sunah Rasul. Biasanya lagi celak kan nggak lipstik. Lah iki Tadi- tau gawe celak kirengan malah koyo ndruwo. Nggak, tapi ini udah pakai lipstik kok. Sudah. Sakalitik sudah. Tapi tadi merah, tanggo makan guli lah kok deletik. Asoy. Aso. Neno nano, sakmono, cah bagus. Nggih. Den, Sik jajan to. Jajan sik. Ceritane wayang Jawi Anoman mere. Genten Mas. Genten. Hing praja ngalengka raja. Ayo. Tutup. Ya tuh. Oke. Raja arane ayo Mas Klitik ayo Gawe geger nyolong TV cangkeming orang ganggu wae Sinto. Sinto Zaman Anoman kuwi urung enek TV. Sinto iki ora ndek apa-apa. Konsentrasi gawe geger nyolong Siti weh nular-nulari kok Sinto ayo gentenan Anoman. sampean lho kudune Ayo. maju tuh Anoman cancut Sare aku. tumandang cepetan Iya. ngalengkowo Bisa. dadi amu
kobong gede Nyeluk pemadam kebakaran. Ngaryo Jroning Kang praja. jago kowe. Kobong gede jroning praja njaluk Lah iya, tadi ki nyeluk pemadam kebakaran ben kobonge ora gede ngono lho. Mas aku. nyawi bojomu. Jroning praja. Ki musiknya digarap piye? Versi gamelan apa versi musik? Kolaborasi dengan Kolaborasi gamelan ya. Inem rolulu. Tak tonton nih. iki nek anu Tengok-tengok koyo ndelok dagelan iki. Apa lah kuwi kanca-kanca hadroh kok pene to kaya. Ditabuh karo gamelan karo musik dadi siji. Nah, Gus, ngomongi. komposer sampean cara lawas ya, Gus. Pinem rolulu ro pinem pinem rolulu. Pat mo. Dengan plak. Wah nek engko pas ewae, Gus. Pas ewae ne. Mungkin karo hadroh nggih. Ewae niku nggih. Sik, sampean dadi anu to. Dadi kondektor kae to. Kondektor nabrak cengelmu. Apa ngono kae? Kondektor. Kondektor. Komposer. Ya tatanan truk ben kompak tut. Nggih, Mas. Pinem rolulu. Spesial lagi. Kuwi ya. Ya. Tonton lho, jomblesan lho. Tabuhan. Mas tengok. Mas aku. Urung kaya. Kowe iki mbok getaki, mbok mirsani Gus Audi lenggah niki lho. Izin ya, Gus. Lah. Asoy. Yo, Anuman, obong, asoy. Oke. Sikat. Kapang. Iki nabuh. Lah kok malah ndongak. Iki berarti cara dangdut. Oke, yo. Mas. Plak. Dung. Plak. Keplak. Kuwi guse kok mau goblak-goblak. Mas, ngene Tanganmu abuh kowe engko. nek plak lambemu penak sing nabuh ki ya gringgingen. Ngene lho, nenono deng tak dik tak ngono lho. Duk kowe kok kono ben rada genah nek ngabani kanca-kanca. Nah, bisa. abanono. Nah. Yo, Delok. tek Di sini. Sangkoke dudu. Yo, bisa karepmu monggo. Ya, Pak. Tak dicikak yo. Awas. Kalem. Terbangmu ki lho, Bos. Pengko ndak tak wehi asoy. Iki kok malah genahno nek sing dituthuk kuwi terbange. Terbange ki lho tabuhan. Paham to ora? Paham lho mboten? Lho kok malah Iki kolaborasi lho, Duk. kolaborasi lho iki. Kita Ditata. toto tenanan lho, Bos. Iki sing nyanyi iki Niken Salindri lho. Nah. Awakmu jarang-jarang perlu Niken Salindri. Profesional lho. Iki profesional iki penyanyi iki kok ngendi-ngendi lho. Nah. Lah kok rumah samu sampean iki aduh gitu. Ya-yaan syukur kobong tanganmu ayo. Kobong kowe. Kualat kowe kaya. Anu, Gus, ngapunten nggih Gus nggih. Tenanan iki sekali lagi tenanan. Tenanan ya. Iki nyanyi Niken Salindri lho iki. Lah ora Niken Salindri sapa kok sing Ini penyanyi top loh. Plak bisa kan plak. Terbangin tabuh, ben apik. Dengising di sini.
Ya. Siap. Ya, joget ono tuh. Ceritane wayang Ramayana. Asik. Sah. Ya, ya. Luar biasa. Iki anu ya Mas Klidik, Mas Gluduk karo Nduk niken. Engko bebarengan karo Abah, Abah ben minggah ning sasana pagelaran. Diiringi hadroh. Hadroh. Pesona santri. Oh iya no, ora pesona santri mosok pesona yoga. Lah mesakne no. Pengrawite engko do wedaan. Nggih, Abah diaturi minggah ning sasana pagelaran. Nyun. Engko penggalih. niken sik nembang neh rena-rena tembange niken ku enek 75,5 ya anune tembange engko. Heeh. Bagus. Ya, pinarak rumiyin. Klidik. Niken jan pinarak. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Monggo, Pak, mumpung wektu pas lan prayoga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah Pak Bu nggih. Kompak banget. Muga berkah Pak Bu nggih. Amin. Alhamdulillah Kang Gareng, Pak Dandim juga rawuh, Pak. Alhamdulillah. Mugi-mugi berkah nggih. Iki Pak Bupati tasik teng perjalanan. Mugi-mugi berkah. Nggih, amin, amin. Pak Bu, langsung kemawon. Tadi sudah saya bika ngajeng langsung kemawon ngaji sedikit, Pak Bu nggih. Maka ulama umarok bersatu dan ditambah seni supaya indah, Pak Bu nggih. Amin. Mereka misi saya itu cinta agama, cinta negara. Understand? Menikah hajatipun rejepan Pak Bu. Isra Mi'raj pun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cobi moko saya ajak berpikir Pak Bu nggih, supados kula sedaya mendapatkan barokah karomah syafaat ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Sebab kata Isra kuwi perjalanan Pak Bu. Mi'raj itu munggah wonten ing Sidratul Muntaha. Dhuwure langit sapitu. Kanjeng Nabi kali Allah dipanggil dening Allah mendapat wahyu Pak Bu. Napa Pak Bu? Wahyu. Wahyu. Penting banget Pak Bu. Mergo kalau kita bisa yakin kita sebetulnya bisa seperti nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu. Sesepuhipun sahabatipun Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo pertama kali Isra Mi'raj Kanjeng Nabi sing percaya dulu ki nggih menika sahabat Abu Bakar Siddiq Pak Bu nggih. Lainnya menusul. Mugi-mugi awak-awak supados menyusul percaya Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diangkat dadi nabi umur sekawan doso Pak Bu. Dan Kanjeng Nabi umur 53 dipanggil Allah nabi wahyu salat 5 waktu. Itu wahyu loh Pak Bu. Pak Bu. Mulane saking pentinge wahyune Allah ki wonten peringatan. Darane kata peringatan iki penting apa penting? Penting. Kados peringatan 17 Agustus. Nggih napa nggih? Niki peringatanipun Isra Mi'rajipun junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Supados apa Pak Bu? Salate awake dhewe ben iso salate kaya salate Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga wong sawangsul para kiai, para santri salat kuwi omonge angel, Pak Bu. Napa? Omonge angel jane ora. Napa? Omonge angel jane ora, Pak Bu. Napa kok mboten, Pak Bu? Samestaya percayanipun Allah Subhanahu wa taala percaya mboten Pak Bu. Sosok biasane ngomong-ngomong kanca-kanca niku goleki Gusti Allah kuwi manggen wonten ing dodone dhewe-dhewe. Le goleki Pak Bu. Niku salah kaprah Pak Bu. Bener itu sepundi Pak Bu, bener goleki Gusti Allah tetep wonten ing langit sapitu mriku Pak Bu sing wonten ing Sidratul Muntaha Pak Bu. Sosok orang-orang mengatakan Gusti Allah ki manggon ning awake dhewe-dhewe. Nggih napa nggih? Niku salah Pak Bu. Saya lawe contoh Pak Bu. Contoh. Sampeyan kabeh ki gadah HP napa mboten? Ada gadah mobil. Ada gadah yatra uang, bojo anak. Nggih napa nggih? Kira-kira panjenengan iki duweni truk, bis, mobil, HP niku HP manggene ning jerone dodo apa ning dodo HP. Nah,
Kang Titik kan guyu. Cara sampeyan iki ngeten mawon, sampeyan kuwi duwe mobil, wis otomobil. Tak anggap semuanya itu punya mobil semua ben sugih, Pak Bu nggih. Sampeyan kabeh duwe mobil, mobil iki manggone dadamu apa tetep ning garansi? Mobil tetep wonten garansi napa wonten kene? Jelas? Ning awakmu sareng duwe mobil, gadah mobil, ning kene ku enek. Wonten. Ning awakmu ki ndak duwe mobil, ning kenemu ki ora enek. Mobil ki tetep nang kono krana kepunyaan kamu ning kene enek. Ini kene ngakon duwe mobil, ndak bisa diingkari. Bagaimana? Bagaimana? Tur Allah Subhanahu wa taala ki enek tenan Pak Bu manggen ning kono Sitrupta dhuwur mriko. Ning krana awakmu duwe Allah ning kene mugi enek. Ora cuk Allah manggon ning kene iki mboten. Ora cuk mobil trukmu manggon ning kene iki mboten. Bagaimana? Allah tetep teng Sidratul Muntaha, Sidratul Muntaha. Contohnya Kanjeng Nabi Isra dipanggil ke sana. Nggih napa nggih? Orang banyak mengatakan ini Allah, kabeh ke Allah. Allah niku akbare Allah, bukan perwujudanipun Allah, Pak Bu. Perwujudan Allah tetep ning kono, ndak ning dodone awake dhewe-dhewe. Mobilmu perwujudannya tetep ning garasi kono, ndak ning jero dodomu. Ning dodomu ki enek mergo awakmu duwe mobil. Understand? Bagaimana? Oke. Bagaimana? Yes. Krana kajate iki mringati Isra Mi'raj sing diterangne masalah niki Pak Bu nggih. Nggih. Bagaimana? Oke. Dadosipun kalau sedaya kuwi saged mangertos seperti ini Pak Bu, salat iki gampang. Lek panjenengan awakmu duwe Gusti Allah ning dadamu ki duwe Gusti Allah gampang salat kuwi ora angel. Awakmu angel salat ki napa? Awak kabeh iki ngaku-ngaku Gusti Allah manggone dadamu. Mbok iya, mobilmu lho mbok njur dadamu kira piye kira-kira? Kira-kira piye kira-kira? Anu bedosol, Pak. Kok bedosol ndak sedeng. Nek kene cukup duwe kuwi mobilku gadah ngakon kuwi duwe mobilku. Allah seperti itu, tetap Allah di sana tempatnya. Karena aku punya Allah di sini ki ada Allahmu Gusti Allahmu Pak Bu. Bagaimana? Mergo diterangne daki-daki terus sampai esuk mboten nutut. Kula serampangi sing penting jelas lawan paham Pak Bu nggih. Nggih. Engko lek tak daki-daki Kang Klidik ndak do nyanyi apalagi Nika Sali itu ndak nyanyi. Rugi. Rene tak undang takon nyanyi tak menghibur semuanya boleh barokah, be seneng kabeh. Nggih ta? Nggih. Lanjut. Lanjut. Allah tetep wonten mriko ta wonten dadamu? Ning mriko. Allah tetep ning kono apa di dadamu? Ning mriko. Mobilmu tetep ning garansi apa jero dadamu? Garasi. Kang Pituk aja pinter ajane. Hebat aja. Niku gendone garasi tok. Isen-isene mboten enten. Pak Bu, bagaimana? Nggih. Kalau kamu mengerti seperti ini Pak Bu, insya Allah sholatmu bisa terkuasi wallah iskono tenan, kenceng rono tenan Pak Bu. Mergo ndodomu ki merasa Allah ki ada, mergo kamu duwe Allah. Contoh Pak Bu, sampean kabeh ki upama duwe duit rodok kandel ngono. Duit kandel ki manggon jero dodo apa wonten ing dompet utawa wonten sak. Teng sak ta? Krana awakmu duwe duit kandel dompet sak dodone iki ngerti kuwi duitku. Ayo budal nganti nyang pasar, nyang toko, golek apa-apa. Ya berhasil mergo duwe duit. Nggih mboten. Nah ini masalah sholat Pak Bu, kalau betul-betul Allah itu Allahmu waktu di sana Pak Bu, sholatmu ini rono parane orang dengkluk ngene golek ndak kono tetep ning kono Allah kuwi Pak Bu.
Sing salat apane? Monggo cara berpikir Pak Bu nggih. Panjenengan merem kenek, melek kenek, panjenengan salat pokoke motone kesana, angane kesana, maca apa sing kok waca, engko lek teko kono. Teko kono. Nek awakmu ki mek ndengkluk goleki Gusti Allah mangken ning dadamu, dadamu aja Gusti Allah tetep ning kono. Iki mek duwe, Pak Bu. Contoh cara awakmu ki sujud sing diwaca subhana rabbiyal a'la wa bihamdi kaping 3. Nek awakmu sujud niku mek ning kono, kamu Allah ning kono. Di sujud subhan rabbiyal a'la wa bihamdi sujud, tapi angane rono-rono. Coba panjenengan meneng subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Ora noleh nyandi-nyandi. Ora mungkin awakmu kumplung mlebu. Ora mungkin awakmu rono, mergo ronomu kuat menuju sana. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana kira-kira? Masuk. Bagaimana? Asik. Asoy. Bagaimana? Kenceng tarku wasiwal kesana. Apane? Arahe. Mergo wong kuwi Pak Bu angene sukmane bantere angen kuwi kapal jet mawon kalah. Contoh kalau kamu sudah pernah ke Mekah Pak Bu nggih. Mak plek wis teko Mekah. Jet mawon jet gitu. Tapi angenmu jet Mekah. Mergo wis tau roh Mekah. Roh Lampung jet, Bali jet. Kemana jet-jet mergo wis tau roh sana. Lah iki amrih ruwe sana Pak Bu. Allah dawuh wala tafaraku padha gondelan tampar-tampare Allah. Sopo tampare Allah? Ya kuwi nabi, wali, kiai. Sopo sing gondelan kiai teko me wali. Sopo teko me wali teko nabi. Wis teko nabi teko ridane Allah Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Lanjut. Sapa demen karo kiai, prasasa demen karo wali. Sapa demen karo wali, prasasa demen karo nabi. Sapa demen karo nabi oleh ridane Gusti. Bagaimana? Penak apa penak? Nek kalau kamu jalan-jalan Allah mboten kamu lakukan, tak mungkin kamu bisa ke sana. Bagaimana? Kalau diterangnya Pak Bu, sholat kuwi dulunya 50 waktu. Dunge Isra Mi'raj Kanjeng Nabi dados 5 kangge umat kita ini Pak Bu nggih. Itu kalau dikajikan yang dalam Pak Bu nggih. 5 waktu itu saringate isya, subuh, luhur, asar, maghrib yang harus kita lakukan saringate hakikate nul. Jadi hati ini kan nol, hanya punya Allah saja Pak Bu. Hati nol punya Allah. Coba panjenengan angan-angan Pak Bu. Hatimu nol yang hanya Allah, tarku wasiwallah. Bagaimana? Kira-kira nompo apa nompo kira-kira? Nompo apa nompo kira-kira? Mulanya kalau kita semua itu wahyu Kanjeng Nabi, sholat newang 5 waktu kita lakukan, dah insya Allah bakal nyukupi apa kebutuhannya Pak Bu. Pak Bu, jangan dawe Allah dawe Nabi kamu mentahkan Pak Bu. Kebanyakan dimentahkan Pak Bu. Wong sholat tak golek swarga, wong sholat tak wedi neraka, wong ibadah kok golek ganjaran, wong ibadah kok golek itu tadi. Wih dimentahkan, seharusnya dikuatkan. Mergo itu dawe Allah. Allah mengebang-ebang sapa sing ngene dadi ngene, sapa sing dadi ngono. Sing dawuh Allah. Sinten dawuh Kang Gareng? Kang Pidik. Dalam Allah. Jadi semua itu tanpa ada pamrih tidak bisa melaku. Contoh saiki para pejabat gelem dadi pejabat iki pamrih bayaran mboten.
Pamrih bayar napa mboten? Saiki wong ibadah ora pamrih swarga. Kuwi ngibadahi mesti ecek-ecek. Bagaimana? Sing dawuh Allah lho Pak Bu. Allah ki mengebang-ebangi, ngeden-ngedeni dan cerita sejarah. Didendeni kowe lek ngene neraka manggene, kowe lek ngene manggene swarga. Allah sing dawuh niku, bukan Gus Yasin. Bagaimana? Bukan Gus Huda. Allah dibang-bangi supaya wong ben semangat menuju. Mergo kaum ngamil ora dibang-bangi, lek kaum kos ndak ngomongne kula Pak Bu. Awake iki kaum ngam Pak Bu. Mulakno dengan ikhlas. Ikhlas bagaimana? Ikhlas kata Pak Camat, ikhlas sungguh-sungguh, ora ikhlas nglemer. Sedekah oke ora ikhlas ora dadi dilek ikhlas dadi. Ya apa? Sing apik ki sungguh-sungguh ki oke sing ikhlas. Oke sing ikhlas. Mergane apa? Ganjarane sing nampa ya awake dhewe-dhewe, uduk sapa-sapa. Akmaluna amalukum. Bagaimana? Iki ngaji apa kampanye? Pak Bu. Bagaimana? Dadi sing dawuh agama kuwi wong kuwi dibang-bangi supaya sregep. Contoh saiki wong nyambut gawe kabeh digoleki dhuwit apa uduk. Ikhlas sungguh-sungguh lho Bapak, ora ikhlas sak penake dhewe nglemer mboten. Ikhlas sungguh-sungguh cara awakmu manjing nyame juragan. Ikhlas sungguh-sungguh. Pekerjaan sungguh-sungguh akhirnya bayaran. Ora ikhlas sing ikhlasku ngene. Ndak ngono kuwi, ikhlas sungguh-sungguh. Cara pejabat kena budale jam sakmene mulih jam sakmene sungguh-sungguh. Kuwi jenenge ikhlas sungguh-sungguh. Bagaimana? Wong ikhlas dimaknani nglemer. Apa iki? Bagaimana? Pak Bu? Bagaimana? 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 Kam. Iku kabeh cenderung orang Islam kok. Nggih mboten. Nggih. Mulane Allah kuwi Pak Bu nggih. Saringate ketokno awakmu ta awake jasad kuwi nglakoni salat 5 waktu ketokno ngadeg rukuk sujud iktidal ngadeg ketokno ning jeroamu ki rene rono mek ngono tok 5 menit cukup bar dangdutan enak. Kok diperkara angel kaya ngono kuwi. Bagaimana? Pak Bu. Mulane salat kuwi tarku waswalah sampai alhamdulillah sak teruse terakhir assalamualaikum. Tatkala kita ke sana Pak Bu nggih. Kuwi ndak rene ndak rono ke sana. Barono medun plek assalamualaikum. Malah hablum minanas. Dadi menghormati kiwa kelawan tengen kelawan kiwa. Kuwi ning Pancasila ya enek satu ketuhanan ke sana bar kuwi hablum nomor loro apa? Kemanusiaan yang adil dan beradab, saling menghormati. Pelajaran sholat itu Pancasila loh Pak Bu. Bagaimana? Bagaimana? Ketuhanan yang Maha Esa, ketuhan kesana betul-betul seperti itu. Bar kuwi dugi assalamualaikum ora lali kanca kancane tanggane teparone assalamualaikum ora lali wis kablumi nanas. Mamangane kablumi Allah. Lek kablumi Allah selesai kablumi nanas lek kuwi terberhasil akhir persatuan apa? Nomor 3 persatuan Indonesia. Persatuan Indonesia ini persatuan itu terjangkau. Lek rong kuwi kok lakoni iki lho lakoni persatuan enggak mungkin ada. Bagaimana? Bagaimana? Setelah itu iki dilakoni persatuan tukul akhirnya kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusuhan perwakilan wingko sing makili rakyat mesti jos. Tapi lek kok ngene sing makili rakyat iki Pak jis. Apa iki? Nggih, bagaimana? Urutan kuwi Pancasila iki lho. Sampun apa Pancasila wis final Pak Bu.
untuk kehidupan warga Indonesia. Mulanya di belakang saya ada Pancasila besar dan Bhinneka Tunggal Ika. Kok yo manak cuwilik sakmono Garuda kuwi lho. Pripun, Mbah? Kuwi Garuda ku kan gede. Garuda dhuwur ki lho manak. Manake garing cuwilik. Nah. Lah iki melambangkan anu to, barengi laire Gus R to, Mbah niki. Lah nggih. Bagaimana Pak Bu? Nggih, Mbah. Jadi agama, orang beragama pasti berpancasila. Orang berpancasila pasti beragama. Itu sudah final. Kalau kamu mengerti. Bagaimana? Bagaimana? Siti ketuhanan jelas, kedua apa kemanusiaan kabluminanas. Terus kalau ada persatuan terjangkau, kerealismen itu tadi terjangkau, terakhir pasti keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia jos. Lek rong kuwi tik ora bakal teko keadilan, tekone jotosan. Bagaimana? Bagaimana Pak Bu? Balik Isra Mi'raj Pak Bu nggih? Nggih, Pak. Itu tadi salat tarku masuk ke sana. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Makmume amin. Arep kelingan jangan saya ndak iso. Anane apa kali jangkane? Allah bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Jangan metu utang, metu sapi, metu wis metu mlebu kabeh. Lek ngono kuwi mung takwa ora bakal iso. Ces. Tentekan. Mak ces. Tentekan, Pak. Wong kusuk aja kok manani. Kusuki sungguh-sungguh. Setuju Pak Camat? Setuju. Pak Camat setuju. Lek kusuk sungguh-sungguh ora Allah Akbar. Allah. Ora dagingnya Allah. Saiki awak punya Gusti Allah padha awakmu sowan raja. Raja lungguh ning kursi kencana. Awakmu rono sowan sungkem ora dadi. Jane kuwi matamu ndak kuwi raja ye. Rajamu ndak roh ye. Kok tak bolak-balik ndak dadi. Lah kowe awak iki ndak yakin Allah ki ada. Kok bolak-balik? Ndak dadi-dadi. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Bagaimana? Cocok, Pak. Bisa nerima Kang Klidik? Sampun, Sakit. Angel pangel. Boten. Gampil. Anane angel kowe iki urung duwe Gusti Allah ngaku duwe. Kowe urung duwe mobil ngaku duwe. Kowe ora duwe duit ngaku duwe duit. Pusore nek apa-apa, Pak Bu. Nggih napa nggih? Ayo Allah diduweni jelas adanya. Tapi manggene ning kursi ya samawati di sana pinarat di sana. Yang ada akbari Allah, kekuasaannya Allah. Pak Bu, tapi Allah tetap di sana. Mulai sholat ke sana, jangan ke sini. Pak Bu. Di padakne anggite Brantosena mbek guru golek banyu terus oleh cetok gurune Dewa Ruci. Iki gurune jati diri Brantosena itu. Tapi Gusti Allah tetap ning kono. Jadi jati diri Brantosena ya Brantosena betul. Jati dirine iki klitik ya klitik betul. Ora jati dirine klitik iki demit ndak. Ya klitik betul. Brantosena betul. Akhirnya satria tenan. Bagaimana? Ngaji kok semangati bijane. Tenang kula, Bah. Bagaimana Pak Bu? Bagaimana? Jadi saringat dilakoni betul-betul pasti mendapatkan hakikat satenane sesungguhnya Pak Bu. Tapi saringat ya dilakoni kok batin tok. Saiki mangani batinan, warak apa warak? Terus nandur jagung iki batinan, batin panen apa panen? Macul iki batinan. Oleh penggen apa ndak? Sungguh-sungguh kuwi jerone ki melok rono. Cara salat kuwi sungguh-sungguh lesane mripat ke sana kene ya rono. Macul sungguh-sungguh ya ndak rono.
Nyopir sungguh selamat nyopir mek gliyur ya sisa tabrak asam. Mek salat mek gliyur ya parane jangan gosong barang utawa sapine urung digoleki pakan, tapi sungguh-sungguh. Contoh nyopir niku sungguh-sungguh kathah slamete apa kathah ndak slamete? Selamete. Tapi nyopir rada gliyur-gliyur kira-kira apalagi mabuk kira piye? Jungkel, Pak. Bagaimana? Nggih. Bagaimana? Ben ambekan Niken Salindri. Nggih. Saiki nyanyi dhewe ben jadi rusui kanthi nyati dhewe sing Nah. semangat kaya biasa ning ngene kene. Oh, jan ngene. Iki sungguh-sungguh. Jangan kok pokoke totalitas. Cara mbahmu ngaji to ngene bener salbu wala alam sampe totalitas Pak. Totalitas. Nggih. Sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Enduk, ape ben istirahat sampean sungguh-sungguh. Ya. Langsung rono. Totalitas. Totalitas. Ya. Mergo krono Niken dari Jawa ke Semarang teko, dari Tuban teko, dari Lampung teko. Nggih. Wah, manapun teko semua krono Niken di sini. Berarti niku sungguh-sungguh. Sungguh-sungguh. Nggo. Menika anu, Bah, wonten permohonan maaf saking UIN, Bah. Menika Pak Ayak. Ya. Menika mboten saged hadir malam Ya. hari ini pantau saking Jakarta karena sedang Oke. tugas, Bah. Nyuwun ngapunten mboten saged sowan. Iya, Saking iya. UIN Bapak Dokter Haji Akya. Iya, ya. Nggih. Profesor itu profesor Aya. Nggih. Menika Ya. mohon maaf. Menika tapi niki mantu saking Jakarta, Bah. Iya. Niki niken nggih. Siap, Gus. Nah, jumenengan, Niken, Nduk, ayo, Nduk. jumenengan. 10 lagu medley, Nduk. Eleh. Sebabe Sungguh-sungguh. Tembangnya manut penjenengan kontekan kali kanca-kanca menika juga ada perpundutan dari anu niki SH Trate, Nduk. Lagune Mekarlah dari keluarga besar SH Trate Ranting Ngantru Rayon Mojo Agung. Terima kasih. Manut penjenengan tembangnya, Bebas. manut penjenengan. sabar. Buat Albadura Laina. Anu Mas Kritik, Ya, Bu. kanca-kanca tasik semangat mboten niki. Tasik. Semangat ya. Abamu. Gus Audin. Alaina. Fajar Berlian. Biasa. Nah niki cegah lek tombo ngantuk. Nggih. Sungguh-sungguh.